dadi wong lodhek ojo kakean mikir penyakit gampang amara ijo biru kembange segerat ana kethek kok mangan
nek budal manja kok wani mlakune dadi wong ayu ojo suka nangis mundak-mundak ilang ayune lan nek nang sawah gowo wene ono maling kok kecegur jublangan budal mblara lodek kok gak tau mulih kok gak eling nek nang omah duwe kewajiban ana budeng mangan mriyem kadal dawa mripate betem ketoke meneng pulatane tajem padahal bendina pegaweane mantem dudu padha lah kok mencolot weteng kuluwe katok kumlorot penemune embok pancene kolot barang sepele sampe direwangi wata Wong kayu aru lah kok dipaku lan mula pakune kudu sing dawa arek wedok guyu tak kira seneng aku bareng tak gedheki dadak gak patek jowo tuku areng diwadahi keranjang oleh sak keranjang gak iso nggawa wong kulite ireng gawe klambi arang bareng disawang kaya madu mangsa peteng-peteng lah kok nonton sapi sapi diseret diterak babi kaca mripat ireng kok digawe bengi kancane kaget dianggit mewedi kayu baru digawe papan ana kembang mawar didekek meja awake turu gak mergo kurang mangan mikirno pacar katut wong liya
ini joget sampai munyer. Ngono ya. Iya. Tarik lagi. Oke. Jamu ya. Lawang jamu cak uwohe kudu Wong wis suwe gak tau ketemu. ketemu sepisan elus-elus pupu. Aduh, Sampai bingung. suwe gak tau jamu. Jamu neh, jamu pisan godhong kecubung. Wong wis suwe dek gak tau temu. Ketemu pisan lah kok nyokot irung. Suwe-suwe aku gak tau jamu. Jamu pisan godhong jambu klotho. Wis suwe gak tau ketemu. Ketemu sepisan langsung ngecup bathuk. Suwe gak tau jamu. Jamu pisan wadah bathok. Wis suwe gak tau ketemu. Ketemu sepisan langsung nyokot kita. Menggoreng mongso rendeng gede udane. Kudu ngeplangi di dekek pundak. Wong seneng